jajarannya. Merdeka asik. Mas Gondrong. Kabeh sing gondrong-gondrong tak celiki Mas Gondrong. Oh, iki nak pecinan ngene iki kok kira-kira nyawer ora iki ya? Ya, aku ke situ ya, Pak RT dulu. Oke, siap. Biar ada temennya. Iya, ini aku mau ke sana tapi itu dulu sing tak pegang ke. Apa ya ono kebugiro bareng? Oh, iya, terus. Nggih. Talu lanjut. Pak, iki kok ono bau-bau Tekan bau. Malah rusuh kabeh iki. Aku kan ya rak mudeng to. Apa kuwi? Mas Tulus, iya. Pak RT gawat. Matur Mas Tulus. Nggih. Kula sampun ngendika kalian Mas Tulus nek kula niki kan terah seni kerawitan. Nggih. Kok jane pun leres datang tamu Bu Guru pun pas nggih to. Lanjut si sarung jagung lanjut. Nek kula biasane untuk pambuka cucur bau, gendeng cucur bau masih gendeng. Lah dalan niku napa niku? Landrang gendeng cucur bau, lanjut talu ayayaan, lanjut palaran wasit. Apa sih Pak? Pak, iku apa, Pak? Pak RT, nanti saya bawain kasetnya ya. HS arisan. Iya. Wah, malah bingung aku. Arisan. Ya Allah, iki kok ya angel men ki napa to Pak RT ki? Kula jane ngerti. Adate Tapi ngono lho. tekan Lah, wok ngono niku kuwi wau lho. Sat Kan aku masih anak kecil. Aku ki ya iso rono nang nggone Mas Awas kowe Gondrong. kok delusur. Aman iki aman wis to. Monggo. Wis ana sing nampani kok Mas Gondrong. Mas. Iki lho Mas Gondrong. Mas, parkirane mau rame ora? Setor kene. Dilebokke rumiyin, Mbak. Lah jebelane gresek-gresek. Monggo. Ayo Cak Gondrong.
nyang Jakarta. Jebul ora katamu aduh kliciku aja beda aku terus bali nyang Semarang kliciku wis ana kandang Aim. iya kae tapi aku pengennya Mas Nah, Muji dhisik. Pakde, video niku nak royalti lho, Dim. Mangsane. Arisan ki yo kabeh, mosok siji tok. Mas Gondrong arisan sik. Monggo. Iki yo gondrong lho. Kayak gondrong lho. Lah. Sing iki yo gondrong. Aku sih ya salaman sik, salaman sik. Ayo Mamel. Lah jebelane rusuk-rusuk wakasane montang mancing rono jongret Mas ragane akeh aku dhewe kangebane. Iki Mas Gondro. J. Hati-hati Mbak Mel. Mas Gondrong tadi Monggo, siapa? monggo Mas Gondrong. Mas Gondrong badhe nyekar, monggo. Roro jonggrang